Saya tetap rokok gitu. Tetap rokok gitu. Kata kono mboten ngerokok. dan niku kan ngerokok ndas nggih rokok mriku kirang. Regulator kan kedah nuwun-nuwun niku sing damel kados mie ayam enten tekanan ini kalau jadi jauh. Riyen nggih teng mriki tapi mboten kula tanem ngaten. Sakniki pun enten tanemane. Nggih. Tasik los. Bentar Pak mriki lek sampean. Nggih. Kita foto. Nggih. Monggo Pak pinara Pak. Nggih. Ampun kursi nang. Awan tekan mriki. Ame iki, Bu. Enten alit. Nggih, Ini langsung. antar double wadah drone ya. Langsung. Kula buaki lho Pak. Nggih.